Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus Sohibul Fadilah wa Sa'adah Simbah Yai Haji Masr Ahmad, pengasuh Pondok Pesantren Al-Qadir lan keluarga agung Al-Qadir sing punyai, para undangan kang kula hormati saking Kepenewon Cangkringan nggih, Kelurahan Bukir Sari, Tanjung Bukir Sari, Cangkringan, Sleman, nggih. Saking pemerintah Kabupaten Sleman ingkang mewakili Pak Penewu pundi? Oh nggih, jenengan diaturi karo Kyai Mas jelasno Penewu napa? Wong kula ya ora ngerti. Nek Penewu niku ternyata kecamatan nggih. Santri, wali santri, para hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah niki acaranipun akhir sanah kalian khaflah. Jadi ingkang dipun khaflahi santri-santri Pondok Al-Qadir. Nggih. Tapi saderenge dikhaflahi wau Mbah Masrur cerita ora ana Al-Qadir nek ora ana Mbah Abdul Qadir. Nek mboten enten Mbah Zaitun, nggih mboten enten Mbah Kiai Masrur. Nggih. Dadi mila terus saderenge khaflah matur nuwun sik kalih ingkang rumiyin arupi ngekholi. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Jadi sing teko nguri ngeten iki ndongaaken ingkang sampun ngrumi ini ingkang betake iman. Yen niku ajaran Islam. Semanten ugi Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih, Kanjeng Nabi Muhammad nggih boten kesupen bilih memperjuangkan kelahiranipun Rasulullah niku boten gampang. Ada masa lalu, enten zaman di mana kondisi Mekah niku boten segampang wekdal Kanjeng Nabi manggen. Dadi wonten kondisi sing rumiyin langkung rumit. Ibaratnya Kanjeng Nabi manggen teng Mekah niku lak ampun enak. Ki sami kados Kyai Masrur manggen sakniki teng mriki nggih ampun enak. Dadi sing angel sapa sing kangelan nggih sing babat alas. Nah Nabi Muhammad mboten nglalekaken niku. Sing babat alas Mekah niku Nabi Ibrahim. Wekdal Mekah dereng enten napa-napa. Mila dungane Nabi Ibrahim niku Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Ane wis pokoke tak titipno keturunanku jare Nabi Ibrahim teng panggenan sing ra eneng apa-apa. Cara wong sakniki tak pondokno. Jadi cikal bakal pondok pesantren pertama niku teng Mekah. Wekdal Nabi Ibrahim mondokno, nitipno anak kali garwane. Ning sing dititipi sinten? Gusti Allah. Nah, wekdal nitipaken teng mriku dereng enten napa-napa, ghairi dzi zar'in. Dereng enten tanduran napa. Terus kotong, mboten enten napa-napa. Nggih. Nembe enten kehidupan wekdal wonten banyu Zam-zam. Di mana sumber kehidupan mulai onten terus akhirnya tonggone mulai enten. Suku Jurhum,
Aus, Khosraj niku terus manggen dadi tonggone. Dadi wau Kiai Masrur nyebut santri sak tonggone. Wali santri sak tonggone niku nggih. Waune nggih anane nameng santri dadi ana tonggone. Lah sampeyan ugi. Begitu Nabi Ibrahim nitipno putra kali garwa dateng Makkah sing ghairi dzar'in. Terus mulai ada kehidupan sebab enten banyu mulai kathah. Pun akhire misuwur niku Mekah niku. Kondang ditemukan pom bensin terbesar di dunia. Sebab napa zaman semoten kabilah niku numpaki unta. Unta niku butuh banyu. Nah, banyu yang bisa mencukupi kebutuhan seluruh kabilah niku banyu Zam-Zam. Diombe unta pinten ewu mawon mboten tahu kirang. Dugi sakniki jamaah haji 2023 niku mencapai 7 juta. Selama sejarah ibadah haji terbesar niku 2023. Niku banyu Zam-Zam nggih mboten. Nggih mboten suda, nggih mboten kurang, nggih mboten mumbul nggih mboten. Jadi riyen niku pengembara niku penunggang-penunggang unta sing para kabilah niku yang melakukan perjalanan di musim dingin dan musim panas asyita kali as-saif niku yang mencukupi niku banyu Zam-Zam. Akhirnya makmur saking makmure dilalah nggih. Nabi Ibrahim pun mboten tahu balik teng mriku. Terus manggen teng Filistin. Sampai akhirnya Nabi Ismail nyusul wangsul datang Filistin. Lah akhirnya Mekah niku kotong. Mboten enten nabi. Ketikipun Fatrah niku kotong. Lah mula begitu nabi dadi nabi teng Mekah. Wong pun kotong suwe ditinggal nabi dimanggen teng Mekah dadi nabi. Niku wong Mekah ora kenal nabi. Yang Mekah mboten ngerti nabi niku napa, sing ngerti nabi wong Filistin. Lha niku dadi Kanjeng Nabi dadi nabi teng Mekah. Niku mboten enten wong kenal. Jenengan ampun bayangno nabi nerusno perjuangane para anbiya mursalin. Niku disambut dengan gegap gempita ngoten niku. Wah Rasulullah, Rasul. Ora kenal wong Mekah niku nabi niku. Nggih. Sami kali Kiai Masrur. Kiai Masrur kok terus lahir ning daerah Melangi ngono. Utawa lahir teng daerah Krapyak. Niku wong wis ngerti kiai teng mriku. Bareng lahir ning Cangkringan ngene. Gonceng ra ning kiai zaman semonten. Sopo sing ngerti nek Kiai Masrur iku kiai? Lho, lah sakniki pun dadi kiai kula teng mriki pun aman wong mriki wis ngerti kiai. Coba kula nang teng pedalaman Irian ngoten. Dikira tim pemburu babi. Sami lho, kondisi niku dialami kali Kanjeng Nabi. Mila wekdal Kanjeng Nabi dadi nabi teng Mekah niku sing ngerti ki namung Gusti Allah. Mila Al-Qur'an ngendikake wa kafa billahi syahida. Dadi saksine iki namung Gusti Allah tok. Wong Mekah ora ngerti nabi. Dadi sampean bayangno dadi nabi teng kampung sing ora ngerti nabi. Dadi mula kula niku diundang Kiai Masrur ngono ya seneng kula niku. Soale sing bayangaken dadi kiai ning Cangkringan sing wong kene mbiyen ra kenal kiai ngono ya ora gampang. Jatil se barang ngoten niku mulakno. Lha kenapa misalnya lha sing teng Melangi kok ora jatilan? Lha wong Melangi iki wis kenal kiai kabeh kok. Pintu masuknya langsung ngaji kitab yo langsung iso. Teng Krapyak dadi kiai yo kabeh wis ngerti kiai. Dadi kiai langsung bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wis kabehane puji. Niku wis paham, wong wis mara nggawa kitab.
Lah Kiai Masrur teng mriki awit-awitan kok langsung gawa kitab. Kesurupan apa kuwi? Paling ya ngono. Lho, dadi kiai ning nggon kampung sing mulane nabi niku dadi nabi teng Mekah. Niku ya mboten gampang. Nabi-nabi liyane wekdal dadi nabi teng daerah Palestina dan sekitarnya mboten pate angel, wong wis ngerti nabi. Lho ngoten lho. Dadi aja dibayangno, makane dadi kiai kawitan ya gondrong, ya kadang katokan cekak. Ya jadilan kadang. Dadi haflah niki lagi niki to. Paling ping 3 ping 4. Waune kan ora dangdutan. Tayangan jadilan lho niku. Jadi menghadapi masyarakat yang tidak mengerti itu tidak gampang. Ada problem sosiologi, ada problem antropologi. Ini cari sekolah. Ini pengurus Al-Qadir ora ngerti kuwi. Lho ngoten. Jadi mboten ngerti kaya ngoten niku, mboten gampang. Niku lho. Jadi mila Kanjeng Nabi niku sing diulang zaman semonten. Nggih ora kabeh ngerti. Napa malih terus Kanjeng Nabi wis nang Mekah ora tau Nabi Ibrahim nang Filistin. Tiba-tiba Nabi Ibrahim ngaku, aku iki penerusnya Nabi Ibrahim. Nek Mbah Masrur tesih gampang, aku terusane Mbah Abdul Qadir. Wong sik ngerti Mbah Abdul Qadir winginan. Lah terus misalnya terus nyebut aku sing terusno Mbah Petro ngono yo angel. Nabi Muhammad aku sing mbiyen aku iki mbah buyut iki Nabi Ibrahim. Lho manggon ning Mekah kok turusane Nabi Ibrahim iki kepiye? Sebab napa? Turunane Nabi Ibrahim niku tesih kathah teng Filistin. Nabi Ishak turunane ya ning Filistin, Nabi Isa turunane ning Filistin. Mekah bener-bener kotong. Bener-bener kosong Mekah niku. Mungkin aku turunan Nabi Ibrahim. Mula terus akhirnya kali Gusti Allah kabeh diulang. Iki memang keturunan Nabi Ibrahim. Petilasane ono iki lho. Kuwi lho petilasane Nabi Ibrahim waktu bangun Mekah. Jenengane Makom Ibrahim. Itu untuk membuktikan bahwa Nabi Ibrahim memang pernah di Mekah. Jadi Nabi Muhammad ngaku turunan Nabi Ibrahim. Iki buktine ono. Lho turunan Nabi Ismail dibuktine. Lha iku lho Khidir Ismail. Lho turunane Siti Hajar iku ndi? Ha iku lho Safa Marwah iku tilase Siti Hajar. Lah jare Nabi Ibrahim motong Nabi Ismail. Panggonane ning ndi? Ha niku kuwi. Kuwi jenenge Jamarat Ula Wusta Aqabah. Jadi kalau Nabi Muhammad mau membangun sejarah neng Mekah, sing Nabi Ibrahim niku makame teng Filistin, ya harus meninggalkan jejak sejarah. Mulane tiyang sakniki kathah pengen bangun sejarah tapi tidak punya masa lalu, ya gawe. Ono sing gawe petilasan, ono sing gawe kuburan anyar. Loh, niki ilmu iki ngapunten ilmu tuwa iki. Nek cahanya anyar ki ora patek paham. Niki ilmu tuwa namine ilmu social engineering antropologi budaya. Kiai Masrur ora mesti ra ngerti nek tadi. Nggih, lho. Iki jenengane bagaimana merekayasa sosial agar masa lalu dan masa depan itu sambung. Lah mulane sakniki kathah tiang-tiang yang tidak punya masa lalu tapi pengen punya masa depan di sini, yang bangun cerita kayak makame mbahku bul konangan palsu. Jadi soalnya kalau kudu cerita ngeten niki. Untuk apa? Karena masa lalu di dalam Islam itu sangat dihargai. Bahkan masa lalu di dalam Islam itu mendapatkan predikat sabilillah. Lah sabilillah niku ora mati. Pejuang-pejuang masa lalu niku mboten mati. La taqul liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun, urip. Lha mulane isih urip aja mbok ganti jenenge, aja mbok ganti makame. Lho iki sangat serius.
Jadi mulane ana kanca-kanca, "Walah ngono kok diperdebatno." Ini serius iki. Nabi Muhammad ketika ditanya, "Kamu kok ngaku keturunan Ibrahim? Buktine apa?" Niku Nabi Muhammad karo Gusti Allah sampai diunggahno lah langit kok untuk didudukkan persoalan penyelesaian konflik Masjidil Haram sama Masjidil Aqsa. Soalnya Kanjeng Nabi kudu nutup Masjidil Aqsa dalam pengertian pengikut Musa, pengikut Isa. Sementara follower Nabi Musa niku tesih kata jenenge Yahudi, follower Nabi Isa niku kata jenenge Nasrani. Lah Nabi Muhammad iki khotamul anbiya wal mursalin. Lho kowe kok nutup? Terus buktine apa kowe? Putune mbahku jare sing Filistin. Lho saking serius itu Allah ngangkat Nabi Muhammad digunggahno langit, dipertemukan dengan masa lalu, petuk Mbah Ibrahim, petuk Mbah Mail, sampai petuk Nabi Adam. Untuk apa? Menunjukkan jejak perjuangan Nabi Adam. Sofa apa? Niku Jabal Rahmah. Iki aja sembrono tentang masa depan. Jangan. Loh, ini Nabi Muhammad. Makanya begitu ini sudah clear, gila, tilase, gila. Kanjeng Nabi tegas. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Begitu niki rampung mendoakan sabaquna bil iman niki wau, Nabi Muhammad tidak pernah boleh melupakan. Jadikan petilasan masa lalu ini menjadi sesuatu yang akhirnya disyariatkan wujudipun haji utawa umrah. Loh, jadi Islam itu dengan masa lalu itu Masya Allah sangat menghargai. Ini kita nggak boleh sembrono. Karena apa? Ini terkait mangke perjuangannya Kanjeng Nabi. Harus dibersihkan dari anasir-anasir di luar Islam. Ning didudukkan pada persoalannya, wis nek kono ra gelem melu, ya wis lakum dinukum waliyadin. Tapi Islam harus berjalan, harus diulang, harus dipelajari ngaji. Mulai semenjak itu Kanjeng Nabi mulang wong Mekah. Lho, dadi Kanjeng Nabi niku ya akhirnya ngulangi wong Mekah niku. Setelah niki beres. Lho Kanjeng Nabi ngulang ning Mekah ya ora gampang, wong Mekah ora kenal Nabi. Mulane Kanjeng Nabi ditolak kono kene. Lha saiki wong Mekah niku Gusti Allah akeh, diulangi Gusti Allah siji. Niku betapa susahnya. Makanya bagi yang pernah belajar, sing tahu sekolah mempelajari sosiologi agama dan antropologi agama, tidak pernah merendahkan Kanjeng Nabi, karena bener-bener perjuangannya Nabi itu mboten gampang. Ngulang Gusti Allah siji di kampung sing Gusti Allah akeh. Ayo ngulang sholat, sing sholat niku dadak wudu, sing diulang wudu niku wong Mekah. Coba sing wong Mekah niku banyu aja meneh kok dige wudu, diombe wae angel. Ayo. Ngulang wudu wong cangkringan gampang, banyune ning ngarep omah. Ngulang wudu wong Arab zaman semono, dereng eneng pipa, dereng eneng nopo, banyu diombe wae angel, kok dikokon wudu. Diombe wae angel kok dikongkon jinabat. Lah iya iki wong diombe wae angel, malah kongkon adus. Betapa ini bertentangan dengan situasi masyarakat zaman semonten. Nah nek jinabate wong kene ngono gampang kena nyemplung blumbang campur grame beres. Lah ning kono banyu itu bener-bener susah. Sampai sakniki banyu luwe larang timbangane bensin. Masih dari Kiai Mas oplosan niku mau. Duh. Artinya banyu itu bener-bener susah. Lho kok malah dikongkon adus? Wong kene adus enteng banyu akeh jinabate ya paling seminggu pisan.
Wong kono wis banyune angel jinabate sewengi ping 8. Loh, ini dalam ilmu pendidikan susahnya luar biasa karena bertentangan dengan kondisi sosial. Ayo, teng mriko niku panganan angel. Soalnya nopo? Harus berburu. Pengen entuk kewan niku berburu sak kampung. Mulane wong Arab niku senengane ngitung dulur. Anak mundi bin sebab nopo? Nek berburu bolone akeh. Nek berdagang bolone akeh sehingga ketika terjadi konflik antar suku punya kekuatan sosial. Jadi makanya wataknya komunal kesukuan karena untuk survive bertahan hidup. Lha wong kene ra rukun karo dulur ra entuk jiko banyu nang kene, banyu sebelah iki sumur metu. Aja ngiyup nang kene, jiko uwit sebelah iku ono. Betapa mudahnya. Neng kono makane wong kono senengane dulure ndi ibin karena proses sosialnya susah. Golek pangan wae angel kongkon zakat. Ayo. Angel lu di zaman orang bayangno mulange Kanjeng Nabi ku ya apa zaman semono. Sementara Nabi ora ono sing kenal waktu niku. Wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Wis ngerti panas dikongkon poso. Ayo. Panas entang-entang laku tele-tele ngene iki. Lha kongkon poso. Ning kene ra patek panas poso enteng ngisor wit empring wis adem. Lha kono ngiyup ning ndi panas entang-entang ngoten niku. Kongkon poso. Wis ngerti wong kono iki syahwate gede-gede, kongkon tawaf. Sing wedok raine ra entuk ditutup, sak sikile, sing lanang kongkon nganggo klambi ra entuk dijahit. Coba nek arep ndablek kan karek wis ngono mawon. Ini pelajaran-pelajaran dasar, makanya dimanapun tidak ada sistem pendidikan sing ngalahno pendidikane Kanjeng Nabi. Sampai akhirnya sistem pendidikan ini jalan. Kanjeng Nabi mulang. Lah akhirnya duwe murid sing diulang. Sing disebut teng mriku walladzina ma'ahu. Mula wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu. Wong-wong sing gelem ngancani Kanjeng Nabi. Lah iku sing akhirnya disebut sahabat. Jadi sahabat itu muridnya Nabi. Mulanya sahabat itu ya wong Mekah, wong Nabi niku ngulang kawitan neng Mekah ya Umar, Utsman, Abu Bakar, ngoten niku. Mboten enten sahabat jenenge Joni ngono mboten enten. Nggih Muryanto ngono yo rene. Mugiono ngono yo rene, Solikin rene. Nggih itu artinya apa? Iki gak main bahkan sahabat iki rapate akeh. No akhirnya terus teng mriku gelut karo sing ora cocok. Terjadi konflik sosial. Terusane ayat nopo? Asyidda'u alal kufar. Terjadi konflik karo sing ora cocok. Nggih, tapi Nabi meneng mawon ora cocok ya wis pokoke angger kurang nyenggol ya wis aja diapa-apa. Nek nyenggol, nek misale dhewe iso ngapura, di ngapura. Nek misale dhewe nopo ya wis pokoke ngalah. Piye ngalih, ojo ngamuk sih. Kita akan bertahan Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Aku akan bertahan bermohon pada Allah, tunjukkan umatku wong umatku orang ngerti. Loh. Jadi pendidikan itu butuh main-main. Ketika menghadapi masyarakat sing orang ngerti, ora kok yo ngamuk. Ora yo ora ngerti kok bapakno. Makanya Kanjeng Nabi pemaaf, Kanjeng Nabi iso ngomong, wong ora ngerti kok. Sing tukang mendem ya dimong. Ya dimong. Kandhani oke madorote timbang manfaate. Wong pancen ora ngerti. Ya wis, begitu do iso tibake ana sing salat mendem. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun a'budu wa la na'budu ini dimong kondisi karena orang ngerti ya dimong akhirnya
ojo para salat taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa 'alamu ma taf'alun. Ojo parek-parek sembahyang, ojo cerak-cerak salat kowe nek mendem. Ya, mulane akhire niku nek napa mabuke bar salat. Lho bareng wis iso lagi innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun. Lho ngomong wong ora ngerti niku ora gampang. Mulane ya ning kene cah gemblung ngono cah napa. Iku cara ngerti kok. Tapi diapakno. Diulang salat. Kawitan Allahu Akbar. Lah sing mburi kan ya longak-longok wong rung tau sembayang. Rumangsane sampean sembayang iku langsung iso nggih mboten. Allahu Akbar. Koncone disikut Gusti Allah endi Kang? Lah biasane ana patunge. Sampai dikisahkan niku mogok wong-wong niku ora gelem sembahyang. Wangel wong biasane ana patunge. Lah patung niku digawe serem. Supaya wedi. Ngono. Lah terus ngerti-ngerti iki ra eneng patung, ra eneng apa dikokon ngadep Allahu Akbar. Lumayan ning kene ana masjid. Iso delok kaligrafi. Lah zaman semonten padang pasir Allah Akbar. Ngalo, mogok lho, komplain. Lah napa kok ribet ning mburi angel Kanjeng Nabi? Lho napa angel? Gusti Allah ora ketok. Napa Kanjeng Nabi nesu? Nggih mboten. Matur Allah ya Allah mboten saged ternyata wong jenengan mboten ketok. Napa Allah ngamuk mboten? Ya wis ulangi. Ubudullaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ya wis ngibadah sira kaya sira iki weruh Gusti Allah. Nek sira ora weruh Gusti Allah, yakin Allah weruh sira. Lho, dadi sembayang niku sing penting kaya weruh Gusti Allah. Iya, tapi nek ora weruh, yakin Allah weruh sira. Oh, dadi sing penting rumangsa didelok Gusti Allah nggih. Iya. Akhirnya sholat niku dadi enteng. Allahu Akbar. Coba didelok Gusti Allah. Lho akhirnya sing pinter ya iso sholat kaya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali sing mboten masalah. Begitu Kanjeng Nabi Allahu Akbar kena tethering niku wong loro niku. Mlebu wifi-ne. Nah sing liyane kan mailbox. Akhirnya ya wis sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Lho akhirnya sholat niku kabeh walah gampang sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Allahu Akbar. Lho mula sholat niku enteng. Sampeyan sholat Allahu Akbar. Inni wajjahtu wajhiya. Wis rumangsa dep-depan karo Gusti Allah. Ora ketok Gusti Allah, malah ketok sarung bolong. Lho, sarunge bolong. Oleh. Sing penting sampean ora lali nek sampean lagi diawasi Gusti Allah. Mula ndelok sarung bolong niku oleh, sing ra oleh niku dicunyuk-nyuk niku mboten oleh. Lho, iki ngulangi wong ora ngerti fa innahum la ya'lamun. Allahu Akbar. Inni wajjahtu wajhiya. Wis rumangsa arep ngrungokno pangeran, dadane malah krungu bakso. Ting ting bakso. Oleh sampean kita awal sampai akhir ngrungokno bakso oleh. Sing ora oleh niku pesen. Kelupaan. Betapa ngajari wong sing ora ngerti. Kanjeng Nabi butuh tahapan-tahapan yang luar biasa. Lha niku lho. Lha mulane era pesantren awal dimanapun yo sing dimong yo wong ra cetha belas lho. Sampeyan kelingan sing dimong Al-Qadir niku. Yo ana sing ngono iki. Terus minggat yo ora iso wong iki pancen yo urung tau ono sing ngomong. Lha sakniki yo wis sing dimong wis ngaji. Kawitan sing dimong ya ora ana sing ngaji. Dimami sembayang ya ora gelem wong panjenengan urung gelem sembayang sing penting leset ning pondok karo nyolong iwake kiyaine wis ngono ta. Jadi akhirnya kita kan paham kenapa Al-Qadir itu dulu kok isine cah bambung-bambung ngono. Dadi nek ana bencana Merapi sing dipikirke Kiai Masrur niku ora kok mikir apa ngungsekno wong edan. Lha kan sampeyan sing kelingan lho. Kula niku melu proses teng mriki ning kula mboten sing edan. Lho estu. Jadi karena
Karena Islam niku punya sistem bagaimana menghadapi wong sing ora ngerti koyok zaman Kanjeng Nabi. Mulane sing senengane jatil, iku kon jatilan. Sing penting ora dina Jumat ngono wae. Lha sampeyan mulane kon ana tuh ana pondok kok khataman ana jatil iku nek ora pondoke Kiai Masrur. Sampai wong niku ora paham iki sajane arep dadi apa. Ya beda. Sing dimong ning Krapyak iku wis ket zaman Mbah Munawir. Sing dimong teng Mlangi pun ket zaman Mbah Nur Iman. Lha iki sing durung ana sing ngomong kok. Ngono kae. Angger ana sing tangane tangane nanan, orang golek dokter encepno silite pitik isin. Ngomong gak lho apa urusane najis? Ya ora ngerti najis. Oke. Mulane kadang ana sing nguyuh ora apa-apa sing penting cewek. Ngono tok. Mulane kadang ning ngarepe dalem ana sing nguyuh cari-cari ngono. Ya terus nang kamar mandi diulang cewek karo Mbah Masrur. Santri-santri ini terus kata yang macak apa wis ora bento sakniki niku. Macak lho, itu proses Nabi. Mulane ana cerita sahabat Nuaiman, nono sahabat macam-macam. Itu adalah proses awal pembentukan karakter bagaimana menghadapi orang yang tidak ngerti. Lho sampai akhirnya sing konflik paham. Akhirnya sing maune nyerang, sing maune ngamuk ngerti. Sing maune asyiddau alal kufar, terjadi proses rekonsiliasi. Nah ini namanya rekonsiliasi sosial keagamaan yang dalam bahasa Al-Quran disebut ruhama'u bainahum. Ruhama'u bainahum, rukun di antara mereka. Sing maune dadi budake, sing maune dikepuki, jadi satu. Tarohum rukaan sujada yabtaguna fadlan minallah. Yang ada cuman mencari ridhane Gusti Allah. Wis ora ana liya, sing paling gede niku Allah. Duduk tuannya, duduk sapa padha kabeh. Bahkan Kanjeng Nabi lau anna Fatimah binti syaraqat laqata'tu ya senajan Fatimah anakku kok misalnya nyolong atau tak ketok tangane. Loh, ini artinya ada kesetaraan yang luar biasa. Itu proses rohama ubainaum, rukun di antara mereka. Mulakno ya sing maune gedeng nang pondok sing napa ya tetap harus ada persamaan rukun. Dadi kiai kok tiba-tiba ono sing biyen nglawan pondok begitu mati ra gelem tahlili. Wah ora patek kiai niku. Tarahum rukaan sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min atharis sujud. Asari sujud bekasnya wong sujud niku napa? Niku meng siji, hanya Allah yang paling tinggi, sakliyane padha. Mungkin ta mulano akhirnya Kanjeng Nabi dalam sistem sosial ngendikake napa? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh para pemimpin wis ora ana sing dhuwur dan kalian semua harus saling bertanggung jawab antarane sing mimpin lan sing dipimpin. Perbedaan agama lakum dinukum waliyadin, perbedaan suku waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Yang tertinggi adalah inna akramakum indallahi atqakum. Dadi ora enek terus ngunggul aku turunane ora usum pisan. Dengerin lho. Nggih, sampai proses itu berjalan terus Allah ngendikake dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Wis tak gambarno Islam niku menjadi masa depan nang Taurat karo Injil kazar'in kaya tanduran. Lho iki bahasa Al-Qur'an, kazar'in kaya tanduran. Mula terus semua berbondong-bondong lunga nandur. Sing budal teng Eropa lunga nandur jenengane Tharik bin Ziyad. Sing budal teng Cina lunga nandur Islam namine Sa'ad bin Abi Waqqas. Sing budal dateng Afrika sing nandur jenengane Bilal kali Salman sahabat. Sampai akhirnya suwe-suwe tekan kene ana sing lunga nandur jenenge para wali.
Lah mula terus teng mriki mboten ngangge bahasa liyane, lir ilir tandure usu wilir. Jadi pakai bahasa Al-Qur'an tandur, tidak pakai bahasa dakwah kono boten. Islam datang tidak menggunakan bahasa dakwah. Apalagi bahasa asyiddau alal kufar, boten. Tidak datang dengan bahasa ekspansi, mari kita berdakwah. Enggak ada di sini. Karena Al-Quran tidak pernah mengajarkan itu. Sing diajarke Quran nopo? Setelah rohama, setelah asari sujud, bergerak ke seluruh dunia kazarain kaya tanduran mula mbah-mbah dhewe para wali jenengan nopo? Lir ilir tandure wusu. Pakai bahasa tandur. Bukan terus ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Mboten niku. Lir ilir tandure wusu. Sing ditanduri tanah Nusantara, sing ditanduri tanah Eropa, sing ditanduri tanah Cina, sing ditanduri tanah Afrika. Menungsone beda, tanahe beda, budayane beda. Ini sangat spesifik konsepnya nandur. Beda kabeh, sing nandur beda, tanah sing ditanduri beda. Iki tanah sing ditanduri niku tanah Nusantara. Sing wis komplit sampean golek apa ning kene sing ora eneng. Cerita tentang agama duwe Hindu. Cerita tentang kerajaan duwe Majapahit. Cerita tentang pertanian kene duwe ahli pertanian. Cerita tentang negara kene duwe negara Kertagama. Cerita bagaimana berhubungan sosial kita punya kitab Suta Soma. Sebab nopo? Kanjeng Nabi niki lahir tahun 571, tahun 600 nandur teng mriko. Tahun 600 teng mriki niki pun rame. Tanah Jawa niku pun berperadaban. Nabi dereng lahir teng mriki tahun 350 pun gadah kerajaan Salukonegoro. Tahun 400 pun gadah kerajaan Tarumanegara. 450 gadah kerajaan Galuh. 500 gadah kerajaan Kalingga, gadah kerajaan Kanjuruhan. Tahun 600 gadah kerajaan Mataram. Tahun 800 wis ngedekno Borobudur. Lu coba. Artinya bangsa mriki niki pun bangsa komplit. Jadi tidak bisa dikatakan bangsa kita nyembah pohon. Lambemu tapuk. Iku artinya dia tidak pernah mengerti. Karena dudu wong kene, dhek wong kono omahe kene kok. Dan kita, dia nggak paham. Wis komplit. Mulane sing nandur Islam teng mriki jenenge para wali. Kenapa bukan saudagar? Karena teng mriki wis pinter duwe agama Hindu. Wong Hindu niku sing ngomong agama kastane Brahmana. Kasta kesatria para raja ora oleh ngomong agama. Apa meneh wisya pegawai ndak boleh ngomong agama. Apa meneh kok sudra petani pedagang tidak boleh ngomong agama. Makanya Islam disebarkan saudagar. Yo ora mlaku wong saudagar niku sudra. Apa meneh ngisore sudra enten paria, pengemis uripe njaluk. Ngisore paria ana kuca uripe ngentit. Mulane ana sing tukang ngentit bansos niku kastane kuca niku. Ngisore niku enten mleka, maling tapi nek konangan izin, motone ditutupi delik-delik niku mleka. Tapi ngisore sing paling elek ana candala. Maling tapi nek konangan wani, begal. Nah, kesatria, besya, sudra nggak boleh ngomong agama. Mula sing iso ngomong agama Brahmana. Lah Brahmana niku sapa? Ya kasta yang dekat dengan Sang Hyang Widiwasa. Sing la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Soale napa? Duwe jenengane Cakti. Nah mula sing iso ngimbangi Brahmana iku sapa? Ya naming
Wali sami-sami la khaufun alaihim walahum yahzanun. Sing wali gak ada karomah, Brahmana duwe cakti. Lah mulakno akhirnya para wali niki sing nandur dikenal dengan wali. Termasuk wali tuwek teng mriki jenenge Syekh Jumadil Kubro Turgo niku karena Gunung Merapi medeni wong. Bledas nah gunung niku medine karo Quran. Lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah. Mula akhire sampai saat ini gunung-gunung anggar arep obah dongane lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin. Zaman Mbah Marijan ngidung diarani kidung kacer. Soal ini ku surat Al-Hasyr. Ilat Jawa dadi kacer. Dari zaman Mbah Marijan. Nah dari situ melahirkan Mbah Ibrahim Asmoro. Kon ada putra Raden Rohmat Sunan Ampel yang mulai mempelajari bicarane ngislamno wong Jawa. Yang dari situ akhirnya duwe putra Sunan Bonang, duwe putra Sunan Kalijogo. Nandur kabeh konsepnya. Mulakno begitu neng Jawa, ya ditandur cara Jawa. Sing ditandur napa to asline ngono? Nggih padha teng donya pundi mawon sing ditandur nggih 5 kali 6 niku. Rukun iman kare rukun Islam sami niku mawon. Antuk minabillah iman teng Gusti Allah ditandur. Cuman nek teng mriki nandure nganggo la ilaha illallah. Lambene diulang dase wong ra iso muni dijak gedhek dengkul ra iso muni dijak sila, bokong ra iso muni dijak lungguh. Akhire nopo? Tangan ra iso muni cekeli tas, kuping ra iso muni tundangno son. Lu akhirnya iman niku manjing dasi ketotok subhanallah pecah telek masya Allah ngoten lho. Akhirnya kulit tangan kecekel barang panas masya Allah ndelok pitik munggah masjid alhamdulillah. Lu kudune santri nek ana pitik munggah masjid alhamdulillah apa meneh nelek. Tambah matur nuwun soal ilmu toharoh ngerseki telek kok dhuwur masjid ra iso dipraktekno nek ora ana pitik kok telek munggah masjid lengan piye. Duh. Akhirnya iman nang Gusti Allah diulangno. Wa malaikatihi, pelajaran tentang malaikat ya diulangno sampai detail 10. Mula begitu klebon Lia Eden ya konangan. Oh iki tambahan palsu jenenge. Wa kutubihi ya diulangno kitabe Gusti Allah. Ana sing diulangno nganggo grosiran, ana 30 juz iku ngulang grosiran Quran 30. Ana sing eceran diulang. Nggih, sing diulang Yasin tok, mula tokone jenenge Yasinan. Nek sing grosiran niku pondok pesantren tahfidzul Quran, Pandanaran, Kerapiak ngono. Nah, kene kan urung eneng kene. Kene paling lagi ngecer Yasin ngono kean. Ana sing lagi ngecer kulhu, mereke tahlilan. Nah niki Kiai Masrur kabeh dieceri karo Kiai Masrur niku. Angger wong njaluk kei pokoke tukang gelut kei. Ayat idza batastum jabarin. Sing putus cinta kei isa ayat innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Sing tukang bedil dikei wa ma romaita id romaita walakin Allah Roma. Sing tukang pijet diparingi awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza waqasim mubin wa darba lana mathalan wa nasiya khalqa qala ma yakhli dhaman kul yalidi ansha wa marra wa bi kulli khalqin alim. Sing bojone cerewet mesti dikei sumum bukmun umyum fahum la yarji'u. Kiai Masrur niku tipe kiai sing kabeh didumi. Ana sing kebagian sak huruf tok ya eneng. Nek diundang bojone jawab nun. Sak huruf. Loh, ini kebagian kabeh kitab mulakno kabeh wong Jawa niki mesti duwe kitabe Gusti Allah senajana sak huruf. Wa rasulihi ya diulang nabi ya kene ya padha ya namung selawe rasul. Mulakno ketambahan musodik ya konangan. Kowe iki ora iki Brahno gitu. Terus nopo diulang bab dino kiamat. Tapi kiai-kiai jarang bahas serene. Nopo kiai kok jarang bahas wong kiamat bareng-bareng kok dibahas nemen-nemen.
angker blung lah entek lah wis ngono ae. Wabil khairi wa syarri minallahi ta'ala. Lho iki kira cek dirapik dari diulangno. Islam ya diulangno, syahadat ya diulangno. Sampai kono sekaten nopo ulang-ulang syahadat. Salat ya diulangno. Cuman berhubung teng mriki teng Jawa gone enak diundang zuhur setengah rolas rung teko mulakno mundur setengah loro. Mek ngono tok bedane. Robana ya Robana nek rung teko enteni meneh tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe iki nek ora teko-teko baru diuruki anjangan mek ngono tok salate padha teng pundi mawon nggih ta waktu dia zakat lan ngetokno zakat ya diulang wong kene panganane sego ya ora meksa zakat kan gandum mboten maksa khintah wong niki ra ono gandum. Ya kene zakate ya beras, ya jagung, telo. Lho. Poso ya diulang padha poso. Cuma teng mriki sak durunge poso ana ruwahan, sadranan ngono tok ana. Nggih sak durunge poso pokoke persiapane ana padusan, ana sadranan, saiki diarani khol. Ono sing ngarani selamatan desa, ono sing ngarani sedekah bumi. Nek wong biyen ngarani sadranan. Soale napa? Wong Jawa nek ngundang Mbah Buyute sing sepuh niku danghyang. Nek wong Arab niku syaikhun syuyukh. Nek wong Londo niku grandma, grandfa. Nek wong Cina opa. Nek wong Jawa niku danghyang. Mula wong tuwek nek dijikuk gurine tok jenenge eyang. Nek bablas jenenge danyang. Lho niku wong niku basa Jawa. Ya kaya wong kene ngarani omah, wong Arab baitun. Wong kene ngarani irung, wong Arab anfun. Wong kene ngarani nak lanang, wong kono ibnun. Niku beda bahasa tok. Tapi gara-gara ustadz rapatek sinau senengane musyrik, bid'ah kulo niku lho. Iki kurang belajar ya beresiko. Danghyang eyang nek apa-apa anak putu butuh takok yang niki ajeng nandur saene kapan yang niki ajeng neten saene kapan nek wis ditakoni anak putu para danghyang niku jawab nek wis dijawab diestokno cekel tenan nyekel dawuhe para danghyang diarani dawuh ingkang dipun pundi diestokno dipundi tenan. Sebab dawuhe dipundi mula para danghyang diarani pepun dan omahe diarani punden. Terus akhirnya anak putune merantau wong panganane entek. Kados Kiai Masrur ya dulure ana sing teng Lampung, ana sing teng pundi mencari kehidupan. Lah ngoten niku seneng setahun pisan mudik. Mulakno kita enggak ada budayamu. Mudik iku biyen niku wangsul mudik. Enggak oleh-oleh. Nah ana sing digakno oleh-oleh dilalah dangyange iki wis mati, disembayangi. Nyembayangi para danghyang upacarane jenenge srada. Sebab srada nek dilakoni jenenge nyadran. Terus kandhani Mbak Buyut murung mati seurip ning aja lali dongakno ya. Akhire meruhi kaki danyang nini danyang. Terus Islam teko padha ngulangi aja lali Mbak Buyut. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman sing teko ngguri ndongakno sing dhisik sing iman. Lah mula terus dhewe ndongakno karo ziarahku kubur teng kuburan aja lali sik urip mulane ila hadrati ila ruhi. Terus wong matimu ya gakno panganan sing akeh. Ning aja apa gelek kuburane ning panganan dhewe sak kancamu supaya dadi sedekah. Akhirnya srada nyadran klebon istilah sedekah. Bareng sedekah dilakoni dadi sedekahan. Bareng sedekahan sing disedekahi wis mati ning jero bumi ana istilah sedekah bumi. Peralihan istilah kaya ngeten niki itu karena pelajaran ditanam di tanah Jawa. Kita diulang poso. Napa kok poso ora syahrul siam kok ora ngono? Soalnya wong Jawa mbiyen niku wis ana pelajaran ora mangan, ora ngombe, ora ndemok bojo, jenenge upawasa. Mula akhirnya Islam kok ngulang sing mirip kaya upawasa. Mula syahrul siam diarani wulan poso. Upawasa niku dharmane wong Hindu.
Dharma pertama terakhir sadurunge mati niku namine Upanisad, menghilangkan jati diri. Bar dadi bupati pindah nggon dadi bakul dawet ngoten niku. Menghilangkan jati diri. Ora malah aku lho ora dadi. Sedane upawasa terus kabumian, nglakoni urip kaya watake bumi niku tambah tidak-idak, tambah subur. Cara tasawuf tahalli takhalli tajallilan niku nek pun rampung namine upawasa, ramangan ra ngombe ra temu bojo, mulakno syarusiam darane bulan puasa. Berhubung wong poso kene turune enak, wong awane adem, ra tangi-tangi. Akhire tok dek sahur barang wis kepegelen sahur ora sahur sak karepmu wis. Haji ya diulangno, cuman wong haji mbiyen awal-awal Islam ora entuk ning Mekah. Haji pertama ora entuk ning Mekah, hajine ning Gunung Merapi. Lha niki banyak yang salah paham karena radong. Kenapa wong Jawa zaman biyen ra entuk lunga haji? Masalah soalnya wong Jawa niku Hindu kali Buddha. Nek langsung lunga haji mesti konslet. Wong soalnya neng kene wong Hindu Buddha ora entuk neng candi. Lah candi iku watu. Lah begitu tekan kono kok padha watune mesti konslet. Borobudur lho kae. Bantere guyu. Oh sing edan to ya mbok maneh. Lah teng mriki ngangge banyu njlumprit Temanggung, dugi mriko banyu napa zam-zam. Teng mriki nek mantun ibadah suci digundul, teng mriko tahallul. Teng mriki nek mantun ibadah suci nyembelih kewan namine upacara gadri, teng mriko motong kurban timbangane konslet. Ayo munggah ning Gunung Merapi, salat Jumat ning Masjid Jumatil Kubro ping 41 aja pedhot, iku padha karo entuk ganjarane lunga haji. Betapa arif dan bijaksanane para wali. Kenapa wali kok nganggo cara ngoten? Iki belajar teko ndi? Nek wali ora sinau Kang, download. Nek wali kan download. Karena dunia dan isinya ini ada blueprintnya. Onten datane, adi donya iki arep apa ono datane. Datane ning dhuwur langit. Jenengane napa? Lauhil Mahfuz. Sing cara wong napa Yahudi Nasrani jenenge Tabut Sulaiman. Cara wong Yunani jenenge kotak Pandora. Cara wong Jepang kantong Doraemon. Cara awak dhewe pusat data itu namanya Lauhil Mahfuz. Gitu cloud nih cara niku. Lah wali-wali niku download nih butuh apa-apa langsung mandek qalu rabbuna Allah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Wali-wali niku datane akeh wong download ya Allah. Syekh Abdul Qadir 20 tahun. Sunan Kalijaga 3 tahun. Lah awak dhewe kerja download turu. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Alijung gringgingen. Ya Allah ya Allah, suwene ngene iki nek mlebu. Mulane ade iki nanti paketan. Nggih to. Lah menungso kan kaya handphone to. Handphone niku iso urip gara-gara ana kartune. Kartu terdaftar di mana? Di satelit 444 niku. Mangke terus kartu niku urip nek duwe paketan. Jika paketan nopo, paket bicara, paket gambar, paket nopo. Nggih terus dikirim rono rene ya kowe dikirim gambar, kirim nopo, sing penting di paketan. Nek di paketan golek wifi gratisan. Lha menungso kan ya padha. Nyawane menungso kan diregister teng mriko. Alastu bi rabbikum daftar sik qalu bala syahidna terus didono kei paketan nyawane sakmene rezekine iki terus didono fanfukhruh geleng jero raga. Mulane nyawa niku iso terhubung kali satelit niku. Kelakuane handphone napa mawon terdata secara digital oleh satelit. Kelakuane menungso napa mawon terdaftar secara digital oleh Lauhil Mahfuz. Lah mulane nyawa niku iso dienggo paketan kok kono, wong kok kono asale. Nah paket langit niku enten jenenge Al-Qur'an, salat, agama niku lah paket langit. Mulane Qur'an niku kan ya paket langit niku PDF to wong downloadan.
Mong bal huwa Qur'anum Majid fi lauhim mahfuz. Mula Qur'an itu kan ya di password wong PDF. Alif lam mim nun kaf ha ya ain shad niku kan password teh. Mula tiyang sinau Al-Qur'an ana loro, ana sinau tafsir niku sinau print out. Tapi ada yang belajar algoritma dan codingnya. Nah sing belajar algoritma dan coding kitabnya jenengane Al-Aufaq, Mamba Usulul Hikmah, Samsul Ma'arif. Nah kitabnya Kiai Masrur ngoten niku. Rumuse abajadun hawazun ora aliba tak coding itu ada. Melano sesuk kapan-kapan nanggon kula nek Kiai Masrur pegang ulangi. Tak ulangi belajar coding sampean. Melano nek di coding iki gampang. Enggak, huruf bisa menjadi materi. 1, 2, 3, 4 iso metu duwike niku nek pas ning jero ATM. Mulane nek codinge pas ditulis ngopo lebokno sak, ngerti-ngerti metu mlebu duwike, mbok sapa sing ngekeki. Lemah kok di coding di password ngene, tuk ngono. Ya ngono sing nuku. Aku jenenge suwuk. Ku jenenge raja. Ku asline ngono coding. Aku dadi ora kepengin crita ngeten iki nek ora ning pondok Kiai Masrur. Soalnya gawe tukang gawe coding. Lha nggih, raja coding niku Kiai Masrur niku mulakno mbok ngene-ngene pondoke ngerti-ngerti dadi dhuwit kondi nek ora di coding. Kok iso Kiai Masrur duwe pom kondi. Ngomong kathok cekak rambut ora ya coding niku. Tulisi ngene pome sapa ngono ya empuk ditulisi coding. Sesuk dikekno karo Kiai Masrur ngono kae. Sapine sapa dipasang coding sesuk diterno rene ngoten niku. Sing rawani meng siji ngoding bojone wong rawani Kiai Masrur. Diamuk kalau nyaine. Gampang nih ngoding. Itu coding. Makanya pertarungan internasional itu pertarungan coding hari ini. Cah sekolah mesti ngerti waktu algoritma disepakati secara internasional, huruf didaftarkan masing-masing sebagai coding. Kenapa Cina berani ngelawan Amerika? Punya coding sendiri deh. Sehingga Alibaba ngelawan Amazon, Facebook Facebook dilawan nganggo QQ ren-ren, termasuk WhatsApp dilawan nganggo WeChat karena dia pakai huruf sendiri. Kita nggak bisa menghuruf kita ABCD. Daftarkan ke coding internasional, podo hurufnya karo hurufnya wong londo. Mulakno begitu gawe algoritma digital kependudukan, codingnya ya jebol ae bolak-balik. Kenapa kita nggak punya ketahanan digital? Karena huruf kita adalah huruf bersama menjadi huruf dunia. Coba coding kita gunakan ono coroko ngono. Terus dipasang password mbel gedes. Ini ranting no. Lah iki tugasnya cah sekolah iki. Nggih lho niku coding. Lah mula Quran teng mriku, nah wali-wali niku download ya. Mula kadang ngerti isine ayat karo tafsire beda. Niku roh. Karena apa? Belajar coding dari downloadan. Lho makane Quran niku iso didom antar ruhani. Sebab nopo niku paketan langit. Sing penting kita yang ngirim duwe paket data. Nek ora duwe paket data, golek wifi gratisan. Wifi ne sapa? Wifi ne nabi, wifi ne wali. Jenenge tawassul. Nah yo, lho niki teknologi kuno. Makanya sampean nglakoni apa wae catetane ana teng langit mriku. Lah sampean terasa bingung sesuk nek malaikat arep golek sampean dipateni ngono gampang, Sherlock ngono selesai. Lha iki pembahasan ilmiah. Nek ora kula ora iso bahas ngeten iki tak kandhani. Wong kula murid Kiai Masrur. Tukang coding niku mbiyen. Wong edan dipasang coding waras. Sing waras dipasang coding edan. Lha ngeten-ngeten iki kan iki ora ono sing bekas edan mboten iki. Iki sing bagian waras-waras. Lho niku. Nah wali-wali niku napa-napa makane wali niku ngerti napa-napa. Sehingga enggak pernah takut. Begitu nandur ning Jawa, ya kabeh dijenengi nganggo cara Jawa. Ning sing ditandur napa sing ditandur Islame Kanjeng Nabi, tapi berhubung ditandur ning Jawa, ya nganggo cara Jawa. Kaya kula ngeten iki Kiai Masrur kudune kan syaikhun, ustadzun, kudune kan ngono. Begitu ditandur ning kene kiai. Padahal kiai iki ra menungso tok ning kene ana kebo ya Kiai Slamet. Ana tombak ya Kiai Pleret. Ana Kiai
haji. Mula kiai haji niku ya kadang kudu iso genteni kiai pleret karo kiai selamat. Mula ya kudu sekti kiai niku. Niku. Mulane kiai niku mboten basa Arab. Mula nek ngumpul terus dijamakno kuyaha, ngono ya ora dadi. Iku jamak syat. Anake kiai kok Gus ngono ya ora basa Arab niku. Mula rasa ribut wong iku ora syariat kok iki Gus kondi wae apa. Wong Gus iku ya meng anake kiai ya ora basa Arab. Mulane nek ngumpul dadi gawagis ngono ya lucu, ya ora eneng kuwi. Ning nawaning ngono apa ngene kok ributno. Mulane itulah salat sembahyang musala langgar. Napa Allah pangeran kadang ana sing ngarani sing ngecet Lombok lho. Betapa ini cara nanem. Makanya corak Indonesia beda karo Cina, sing nandur ya beda. Makanya sabaku nabil imane wong Jawa ya wali songo dudu Habib. Ngono lho. Sing Habib ya wong Yaman. Sing wong Cina ya Sa'ad bin Abi Waqqas. Mulane nek ndongakno mbah buyute wong Jawa ya tahlil, nek mbah buyute wong Yaman ya rotib ngono. Kono metune sego biryani, kene ndongakno mbah buyute wong Jawa metune ingkung karo tumpeng. Sing didongakno ya Mbadul Qadir, Mbah Zaitun ya ngono niku. Ora kaya Habib sapa ya ora, ya kono ben ndongakno mbahne, kene ndongakno mbahne dhewe. Nah aja diwolak-walik wong sing nandur para wali. Lah mulakno, lah kadang ngoten niku sing anyar-anyar ki ora patek nandur. Wong kon mulang TPQ ya ora, kon apa ya ora ning tekane pas prasmanan niku mulane. Wah kira ruwet niku niki lho niki. Kula kudu wani blak-blakan nek wis kaya ngeten niki. Soale nek mboten anak-anak generasi sekian kehilangan orientasi sejarahnya. Nang kono kendele ra umum kok. Mulane kula ya kudu rada wani saiki. Sing perang mbahne dhewe ngrebut merah putih, ngerti-ngerti mbah ora melok perang merah putih apa gaenane mbahne. Iki dadi perkara kuwi. Kene sing berjuang mbah-mbahane dhewe sing mati dibedili londo, ngerti-ngerti sing nggih Pancasila mbahku dulu iki piye kok cek kendele wong-wong iki merebut hak orang-orang yang meninggal. Ha iso. Amerika itu menceritakan mbah buyute ora leren-leren. Ket mulai Wild West sampai The Last of the Mohican ini film. Kalah karo Vietnam, dia bikin Rambo 1 sampai 6. Cina nyeritakno mbah buyute ya ora nonteke, mulai ular putih sampai ular hijau, Wong Fei Hung sampai Sun Gokong. Jepang nyeritakno bangsane ket mulai Oshin sampai Samurai X sing tokohe Rurouni Kenshin. Malaysia mulai menceritakan bangsanya lewat si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin gak boleh lupa bahwa mereka punya masa lalu bersama anak-anak India, kenalkan Jarjit. Dia nggak lupa ada anak-anak Cina, kenalkan Mei Mei. Dia nggak boleh lupa ada anak-anak Indonesia, kenalkan Susanti. Lo nasionalisme itu penting, Kang. Dari sopo kok tiba-tiba nasionalisme kita dipindah menjadi tewong senenge dewi, ndak boleh. Tentara barang ini ya cuma meneng ae, muni. Polisi barang ini muni ayo. Merah putih kene sing perang 10 November ngerti-ngerti dak Habib sopo lho piye sampean gak oleh meneng lho. Wong Jogja saking khawatire dibedil gara-gara ngibarno merah putih mawon, merah putih digeleng jero omah kok. Ben gak dibedil londo curiga cagake dikai tebu. Sik curiga cagake diparingi klopo, sik curiga cagake diparingi pari, sik curiga cagake diparingi gedang, sik curiga sesuk gawa tumpeng karo ingkung. Jari londo arep mangan we angel. Tapi Belanda nggak pernah mengerti bahwa tumpeng ingkung habis, padi mengering, pisang rontok, tebu mengering, kelapa rontok, yang tersisa tinggal merah putih di dada kami anak-anak Indonesia. Berarti sing saiki regane 15.000 itu dulu itu berdarah ngetekno merah putih niku. Saiki 15.000, mulane ono saiki wong karek ngene tok ae mo. Alasan musyrik itu mesti zaman perang mbah buyute anteke londo lho. Loh ini. Jadi jangan
Jangan dikira ini proses nanam yang luar biasa berat. Gitu. Betapa susahnya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un piye? Wong Jawa sing biasane mati sik urip maneh, cara Islam mati iku bablas. Akhirnya wong Jawa diulangi, urip aja lali sangkan paraning dumati supaya gak lali sangkan paraning dumati diulang nembang. Soalnya wong Jawa hobine nembang, wong Jawa kan hobine nyanyi. Ana mentok ya nyanyi, tok mentok. Ana lintang ya nyanyi, yen tawang ana lintang. Bojone minggat ya dang Baliosri lho. Tekan delok silit we nyanyi. Demok silit gudikan ayo kan. Lho saking senenge nyanyi mulane tembang sangkan paraning dumadi niku pelajaran paling berharga tentang innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nembang Kang, tembange maca pat, uripmu maca barang papat. Barang papat iku apa? Kancane nyawa sing medhun ngalam donya. Manggon jero raga. Nyawa dikancani iblis loro bagian nyasarno sebelah kiwa, malaikat loro bagian gandoli. Iki jin korin karo hafadho supaya wong Jawa paham dijenengke sedulur papat limo pancer. Mula pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo kiwa. Pancer pengen bojo ayu kok nganggo dulur tengen macane ya Rahmanu ya Rahim. Nek nganggo kiwa sunah mata kaji ajiku jaranku goyang. Pengen rusak nek dulur tengen la haula wala quwata illa billah. Nek kiwa napa sunah mata kaji ajiku bantung bondo. Oso nek pengen sugih nek tengen ya Fatahu ya Razak. Nek kiwa gowo pitik cemani munggah gunung kawi dunedhe. Nemlane kiai karo dukun iki kadang padha, angger tirakate kuat padha mandine. Golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun ratu wadus ya ketemu. Meng padange siji padange lampu, siji padange omah kobong. Golek pitik ngangge baterai, pitik ilang ya ketemu, lampu ketemu, ngangge blarak dikendel diobong, pitike ketemu lampune isih utuh, blarak entek kok. Obong iki bedane nar kali nur. Ngono tok berarti tau ngaji Ihya. Mulane menungso tembange nomor 1 Mas Kumambang medune nyawa ngalam donya sambut ngapati mitoni. Nek wis bar Mas Kumambang tembange mijil. Mijil niku lahir sambut akeka wedhus loro nek lanang, wedok wedhus siji. Nek wandu siji setengah. Ngono doe. Lah nek wis bar tembang mijil menungso ngalami tembang kinanti sangoni kanthi agama kanthi akhlak lebono Al-Qadir diulang. Ngaji ojo ngasih bocah ra disangoni kanthi agama kanthi akhlak iku kinanti cilik-cilik sampai usia pendidikan wajib hukumnya semua harus mondok harus sekolah. Jangan sampai nek ra iso sekolah negara yang nanggung bosnya. Lho enak nek ora ya tanggane sing nanggung piye carane anake tanggane iso sekolah ojo ngasih ora sekolah kuwi jenengane kinanti sangoni kanthi agama kanthi akhlak. Nek kinanti ora sampean sangoni kanthi agama kanthi akhlak hati-hati anak menungso kesusul tembang si nom bakal dadi si enom wis mulai ndap blek ulangane angel wis pinter wis mlayu rono mlayu rene napa malih bar si enom tembange asmara dono mulai ke taman asmara wis mulai jatuh cinta tae kucing rasa coklat kandhanane angel ono ming puta-putu muah ngono tae. Ndengi ku asmara ndono ulangane angel mangan ra enak, ngising ra iso metu wong nek jatuh cinta niku hamkun kumprung. Ndek bahasa Arab niku hamkun kumprung. Nah asmara ndono niku nggih ora suwe ngerti-ngerti kesusul tembang gambo, jumbuhe calanang cah wedok mulai bangun rumah, tangga wis rapi. Nek wis bar rapi kesusul tembang dandangku. Gula nek ketemu dandang ya uripe pahit, ketemu gula uripe legi, ngrasakno manis pahitnya kehidupan. Entuk bojo ndek dhuwit akeh kaya Kiai Masrur ya gula. Entuk bojo wis ora tau ndek dhuwit senengane ngeslot, nah pahit uripe. Ini dandang gula. Nggih, nek wis bar dandang gula tembange durma, menungso wis wayahe berdharma bakti. Endi wae hidupmu mana nek duwe ilmu tokno ilmumu mulang. Nek di bondo tokno bandamu bangun, nek duwe tenaga tokno tenagamu rewang kuwi jenenge durma. Mulane wong urip apa wong manten niku ngarepe Madinah gedang. Nek urip iku iso kaya gedang,
pateni ping 50 buntet ditebang nek rungu ora gelem mati. Ngono karepe niku. Ora kok yo digeget-geget digadang-gadang lu mboten. Sanepone Sunan Kali Joko dharma baktimu apa? Dadi polisi berdharma bakti, dadi tentara, dadi penewu, dadi macam-macam. Dadi kiai niku durma. Soale durma iki ra nang berdharma bakti menungso kesusul tembang pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis lamur. Mangan jadawe untune copot iku pangkur wis nang mungkur, ora usah dadak cerewet nang mlebu masjid. Raketang setahun pisan riyo. Nang mungkur wis nang kono letelan Padang. Sing maune tatune naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing wis nang mungkur. Sing maune tatune gambar Garuda wis dadi emprit wis nang mungkur wis ora dadak. Iki ya maune uber-uber layangan sedina kuat, saiki nguber putune ra gelem adus melet meh. Nang mungkur ora usah dadak cerewet. Ora usah ngiri sing nom-nom. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat ruh, pegat ruhe mati. Terakhir tembangnya pucung menungso meng dipocong sluku-sluku tok lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut petuk mungkar nakir mlebu ka Allah jare mungkar nakir goblok muni Allah tawapuk pewak ngono dadake kalau malaikat rokib ojo to Kang ojo piye iki muni Allah iya ilah cangkringan rande ali batak tuwene ono coroko lha wis gelem belajar wis iki lho catetane ono lho iki lho wayahe ngaji ya budal sinau iki jenengane budal lho ngaji lho catetanku ono haflah ya teko selapanan teko lho ngaji tapi kok turu ya ora apa-apa to nek melek ya matane ngaji nek ngrungokno kupinge ngaji lah nek turu ayo bokonge tok sing ngaji wis bokonge kon mlebu swarga bokong tok ya Allah lho pelajaran yang luar biasa iku sing nandur para wali ora kok dakwah zar'in nandur ayo makane mahasiswa fakultas dakwah aja salah maca iki nandur duduk dakwah lir tandure wusu milir tandur kabeh mulane digeke gamelan slendro pelot nang ning nang nong dang gung uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pasir wis biasa urip ngono kuwi yo kadang apik kadang elek yo kadang nabu terbang kadang nabu bokong wis biasa gayane cah terbangan kan ngono kuwi tekone uyul-uyul apa mulie melok uyul-uyulan ngono ya kadang apik kadang elek nek elek terus iku iblis nek apik terus malah kata ora mungkin wong menungso ya nang ning nang nong ya kadang kene apik kadang nang kono elek tapi nek pengen pungkasan apik dang balik nang Sang Hyang Agung dang balik nang Gusti Allah tapi gara-gara wong cangkringan ra ngerti nang ning nang nong dang ngono nang ning nang nong dang ojo betapa luar biasane carane nandur ki mau nggih lucu main-main wis bar ngono bar ditanduri ngono iki ditanduri Quran lewat online ila hadratin Nabi Mustafa wa ifine Nabi wala jamil anbiya wal mursalin Maulana syahada sallallahu alaihi wasallam maghrib tawwa akhir wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat kirimi kabeh al ahya sing urip padahal sing urip iki lagi dadu ya dikirimi Fatihah ana sing urip iki lagi ndingke wong adus ya kirimi Fatihah mulane wong Jawa niku mesti entuk kiriman Fatihah mulane wong Jawa niku nek ndablek ra ana sing tuntas umur 45 wis gelem lipir-lipir mlebu masjid raketang dadi ketua panitia Isra Mi'raj wis gelem. Nyen yo tuntas. Loh itulah artinya kita ini diajari itu. Nah, setelah diajari nak tanduran iki ditanem. Menungsone ditata, ora kok ajarane tok. Menungsone ditata piye carane menungso niki mboten padu. Sebab nek padu tandurane mati, maka dirukunkan.
Carane ngrukun ki piye? Dadekke nyawiji. Mari kita hargai eksistensi semua manusia. Tidak ada yang boleh ditindas, tidak ada yang boleh menindas. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kalian semua para pemimpin yang harus hidup saling bertanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Akhirnya wong Indonesia dimelokno koyok zaman Nabi ruhama'u bainahum dengan konsep ra'iyah. Ra'iyah niku sing akhirnya sakniki dadi rakyat. Makanya wong Indonesia jenenge rakyat, dan satu-satunya negara muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk warga bangsanya hanya Muslim Indonesia. Lha niku mulane nek wis ra'iyah niku ya enak, sing maune kawula pidato kula ya oleh, sing maune hamba sahaya saya, sing maune abdi sundo abdi mah oleh, sing maune pukulun para dewa dadi wong biasa ulun ning Banjar oleh. Makanya konsep ra'iyah niki nek ngumpul jenenge musyarakah. Wong Jawa ngarani masyarakat. Musyarakah dalam sekian perbedaan saling mengisi. Kiai salat sing ngisi sarunge sapa? Wong Cina. Soale Cina niku gawe pabrik kain. Mulane kiai gak oleh ngamukan karo Cina. Cinane lunga kiyaine udo. Nggih, bedane tentara karo polisi karo banser niku napa? Tulisane tok. Nah iku mesin bordire Cina mereke Butterfly. Kiai wudu, nggih ning mriki wudu niku sanyo karo pipa. Sing wudu kiai pipa sanyone diurus Mas Pion. Mula kiai ra entuk ngamuk karo industri. Kiai Masrur gawe masjid sakmene gedene pasir ora tuku, gedhuk ngisore akeh pasir. Watu yo ora tuku tapi besi karo semene tuku. Itu perusahaan semen dan perusahaan baja jenenge Krakatau Steel itu beli mulo aja anti pabrik. Lunga haji apa iso kiai nek ra nganggo bank, wong pilot ra gelem dikeki dhuwit nggo sangu haji harus lewat bank. Nek ngaramno bank nek ra sitok haji pomene nek wis lunga haji numpak pesawat seluruh perusahaannya adalah perusahaan Yahudi, perusahaan Nasrani. Nek Yahudi kok pateni kabeh ngelangi. Lho makanya konsep hidupnya ra'iyah iku musyarakah, saling mengisi, tasammu, tawassut, tawazzun. Mula kiai ora peti-peti, kafir. Mbok kiai Masrur tukang gelut ora tau nang kafir ora tau. Mbokne gelut ya menangan niku biyen wong rambuté ra keneng dicukur. Saiki wis sepuh ya dicukur ora pantes jarene. Nah kula wong sik enom ya pantes mawon. Itu jenenge ra'iyah, musyarakah. Kalau punya kepentingan bersama, wasyawirum fil amri musyawarah. Makanya begitu kita punya kepentingan besar, majelis permusyawaratan ra'iyah punya cara dan mekanisme bagaimana mengatur musyawarah. Pengen tadi lurah daftar, ora peduli ki anake sapa ora penting. Pengen tadi DPR daftar nang KPU ora peduli ki anake sapa wis ora urus. Pengen tadi bupati daftar ora peduli kamu sukunya apa, anaknya siapa. Golek bolo sing akeh, rade bolo tuku wis. Lho, itu di Indonesia sing ra oleh kan money politik nggih. Ya coba jenengi money politik, jeneng ana uang bensin kan ra apa-apa. Nek diterima masjid ngene iki sumbangan. Nek diterima kiai bisyara, ate lapo. Secara umum jar besuki mawa ya beres iku ya ora dosa, kene ya ora dosa wong jenenge pito. Karena yang nata ini semua adalah para wali, maka teritori nasional namanya wilayah. Al-wali duwe wilayah itulah yang akhirnya menjadi NKRI. Itulah. Dan akhirnya begitu di NKRI kita tahu bedanya. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Tapi kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lha iki lho prestasi. Makane kiai endi ana sing anti NKRI ora eneng. Wong peneruse para wali tinggali wilayah dan NKRI yo NKRI harga
Mati sebab nek NKRI ini pecah menungsone sing mati. Kenapa dulu rakyat Indonesia mati kabeh diberdili londo? Karena nggak punya NKRI. Saiki duwe NKRI harga mati. Tapi sing rapat duwe NKRI harga pas ngono ae. Nah itulah makanya NKRI itu menggunakan Pancasila, tertinggi tetap Tuhan, nggak ada di bawahnya itu. Selebih Tuhan pokoknya paling tinggi. Sak dhuwure meneh reneng. Setelah Tuhan urusan kedua urusan manusia, menungso kemanusiaan. Isine donya niki napa mawon gara-gara menungso. Napa ana son gara-gara kupinge menungso. Napa ana kursi gara-gara bokonge menungso. Napa ana sedotan gara-gara lambene menungso butuh nyedot. Napa ana larutan penyegar gara-gara menungso panas dalam. Mulane kula mangkel angger ngaji di suku larutan penyegar. Rumangsamu kiai panas dalam po, Kang. Ya. Ngono redang. Kula paling mangkel angger ngaji ana syukuran pokari. Mangkel kula rumangsamu kiai iki kurang cairan apa piye? Iki apa he? Kopi rumang sama aku Kiai Masrur. Kantu anur aku melek aku ora. Loh, titik kemanusiaan itu urusan setelah Tuhan. Saiki donya apa sing ora urusane menungso? Ana sing ngurus taek duwe pabrik pempes. Ana sing ngurus kotorane untu di pabrik odol, di pabrik sikat. Ana sing ngurusi jugel untu di pabrik jugel untu napa jenenge? Tusuk gigi. Lho. Ana sing pengen ben anake arang-arang duwe pabrik kondom dicoba. Itu kabeh urusannya menungso, maka setelah Tuhan urusan berikutnya manusia. Tapi menungso ora iso urip dhewe tanpa persatuan. Menungso gak bisa hidup sendiri. Endi ana sing iso menungso urip dhewe? Aku pengen ero. Niki lho, mula Kanjeng Nabi ngendikake manusia dan agama menggunakan rumus mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sing dikersake dadi apik karo Gusti Allah dikek ngerti urusan agama. Khairone nakira. Khairon teng pundi kok nakira maknane khairon kamilan kaapian kang sampur. No apik sempurna gak dhek menungso niku dhek Gusti Allah. Mulane ana menungso sempurna mesti bareng liyane. Lho. Ngaji niki apik mboten? Sae mboten? Sing paling sae sapa? Ya kula. Kiai Masrur sambutan mek ora ana 5 menit. Pancen rapate pinter pidato. Kiai Masrur ora iso mau idho kasana ra iso, maido kasana pinter. Dadi nek mau idho rapate pinter. Wis tapi nek maido kasana jago niku. Sapa sing ra dipisui karo Kiai Masrur? Gendruwoe dipisui. Lho nggih, niki paling apik, sing apik aku tetep kula. Tapi kula niku ora entuk ngaku paling apik, ora oleh. Sebab kula apik ketok teng mriki diundang Kiai Masrur. Lha nek kula ora diundang Kiai Masrur, ya ora mungkin ning kene. Mungkin ya kiai liyane sing ning kene, berhubung kula diundang Kiai Masrur, kula ning mriki ketok apik. Lah nek ngoten apik kula apa Kiai Masrur? Apik endi? Nah, cari santrine ya apik Kiai Masrur. Ya ora iso aku ora teko ya pengajiane elek. Lho iki apik gek wong loro iso gelut lho iki coba. Apik apa meneh wong telu terus sampean melu-melu. Sing apik ya kula Kiai kok iso kula gelem teko. Nek niki ra ono sing teko, niki mboten pengajian apa cek sound. Gak matek kula. Lho niki ngene apik mboten ngetik dhewe. Jare tukang sound sing apik ya kula Kiai. Napa? Sone tak pateni wis bubar mau. Ya Allah, mulo jenenge apik niku mboten enten kok terus cerita iso ngadeg dhewe iku jare sapa? Kula pengen ero ndi ana apik iso ngadeg dhewe. Ayo. Lha mulakno menungso bajek mangan mawon dongane Allahumma barik. Lah napa kok mboten barikli? Wong sereten-sereten dhewe, ayo. Kok mutakalim ma'al ghair ora mutakalim wahdah? Ya soalnya mangan urusane wong akeh. Niki lho klopo teng mriki niki sing menek sapa? Weruh sampean. Ngono sing menek keplorot, manuke kecantol kan ya ora ro awak dhewe. Padahal enak diombe tapi di belakang ada duka. Loh, iki tenan lho sampean tak kandhani. Siapa tahu ada duka di balik kelapa ini, mula kula rawani ngombe. Jangan-jangan tiba keceklet terus ada air mata. Ibu jone nangis, "Mas ngopo menek klopo?"
Ya Allah, lengge. Mangan jeruk ini kula mikir, jangan-jangan ngene iki ada luka, ketusuk duri. Di balik jeruk ada luka. Ngono engke, utawa jangan-jangan mau jeruk Cina kula pupuke taek babi. Iki wis macam-macam. Ini melibatkan semesta. Kalau dia dipupuk, artinya pupuk ada industri pupuk. Organik atau bukan organik. Iki sing macam-macam. Mangan sego iki sing nandur sapa? Sing nyelep sapa? Sing ngarit sapa? Sing nandur bumbu sapa? Ya Allah, wong akeh kabeh. Ayo, sing nandur bawang sapa? Nah sementara bumbu ra enak ra diuyahi. Wong cangkringan apa diuyahi ora iso. Wong sing diuyah niku wong pesisir. Sampeyan ngerti waktu nggih uyah ora nguyuh. Ora ngerti. Mulane wong adem-adem ngono kan mesti nguyuh. Mulane jenenge siji uyah, siji uyuh. Karena pasti pas nggih uyah iki nguyuh. Mulane rasane ya memper. Ya padha asine coba lah uyah. Makanya bahwa konsep kemanusiaan itu nggak mungkin ada tanpa persatuan. Persatuan nggak mungkin ada kalau kita tidak menghargai orang lain. Maka persatuan hanya terjadi kalau hati kita menghargai orang, ada kesetaraan. Makanya di balik persatuan harus ada kerakyatan, saling menghargai walaupun berbeda suku, bangsa, agama. Tapi wong menghargai wong yo ora gampang, butuh hati sing jembar, butuh hati yang dalam, butuh nilai-nilai ketuhanan yang tertanam dalam hati yang jernih. Nah, hati yang jernih karena tanaman ketuhanan, kuwi jenenge hati yang penuh hikmah. Maka kerakyatan hanya bisa dipimpin oleh hikmah. Loh, ini Quran wi. Kebijaksanaan harus ada. Bupati Sleman Pak Harto iku wong godean. Iku nek diurusi sing godean tok, iku jenenge bijaksini. Nggih. Cangkringan ya kudu diurus. Senajan Kiai Masrur iki ndukung apa ora penting. Pengen dukung mboten? Mboten ketok ya ora. Kula sing dukung kok. Ha iki Kiai Masrur kalah mbek kula niku. Nggak boleh. Napa? Ya ora apa-apa kan badi. Prasamu Kiai Masrur iso kalah, ora iso wong iku. Kalah tetep badi. Kiai kok. Nek kalah tenanan ya peng santri. Ngono to ae nek kiai ora iso. Kabeh mung pidatone tok ae sing kalah. Badi tetepan padha mawon, aku yo ngerti kok. Oke, masyaallah. Wong aku dikeki sing aku mau. Aku tak jaluk bar pengajian ngono. Loh, itu namanya bijaksini, harus bijaksana. Nggak boleh cuma ngurusi daerah itu. Itu pun butuh permusyawaratan, tidak boleh jalan sendiri. Karena apa? Konsep kebersamaan dalam musyarakah butuh permusyawaratan. Dan itu pun butuh perwakilan, baru tercipta keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lah keadilan itu apa? Wad'u syai'in fi mahallihi, meletakkan suatu pada tempatnya. Nah itulah makanya pesantren mana ada pesantren kok tiba-tiba anti NKRI itu mesti ora patek iku ora pesantren kuwi. Ora tek kiai, biasanya tek ustad ngono kuwi. Enggak ada. Loh makanya kiai apapun yang terjadi NKRI harga mati. Nahdlatul Ulama terusane para wali, maka NU selalu tegas mengatakan kami penerus para wali. Akhirnya yang ditinggali NKRI dalam persatuan yang berbeda-beda, ya kiai melok rukun, apa wae dirukunno. Makanya kiai selalu mengajarkan persatuan, yang lain mengajarkan perpisahan, kita mengajarkan persatuan. Sing liyane ndonga wis ijen-ijen karo umat. Kiai sing ndongane banter bareng-bareng. Amin. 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 Kiai tok sing ndonga santrine amin. Amin. Nek wis kepegelen amin. Ngono kiai wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Begitu sing ndonga kok tambah akeh digawa ning alun-alun Sleman. Sleman Istighosah. Kabeh mlaku kiai yo ndonga, sing dodol bakso ya dodol bakso, kerukunan terjaga, roda ekonomi berputar. Ayo. Selawat sing mestine ijen-ijen. Ra apa-apa sing ibu-ibu
Ya Rasulullah salamun alik deng monggo. Sing seneng Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika Anglia numpak perahu ya monggo. Tapi ketika sholawatan pengen bersama ajak ke alun-alun Sleman sholawat di alun-alun Sleman bersolawat. Ono Habib diundang menjadi rupane luwih ganteng ngono doa. Slayer payu, sepanduk payu, gagang pancing payu wis. Kabeh terlibat. Ono wong mati, ayo ngumpul sing liyane mau ngumpul ono wong mati. Glundung notok kita masih ngumpul ketika ada orang meninggal. Besek payu, jajan pasar payu, son payu ngene iki lho gara-gara ono khol to sone ya payu. Mulane tukang son ngono kan ono khol ya payu, ono dangdutan ya payu. Mulane son ngene iki ra ndek agama. Ya tergantung sing ngundang. Nek sing ngundang selawatan ya munine selawat. Marhaban ya nurul aini marhaban jantal husaini la marhaban. Nek sing ngundang grup selawat. Nek sing ngundang wong tarekah ya ibadallah rijalallah ghizun yang kini kan sepuh ya jalillah aku nu'anana lillah azanakallah bifadlillah. Tapi nek sing ngundang dangdutan adalah ngono ya seje meneh. Biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa. Loh berarti kan sampean yo teko nek dangdutan. Oh aku ngecek lapangan tok. Sampean bertindak selawatan ya teko, dangdutan ya teko. Oh ye, ngono ya teko. Lah inilah kita ini rukun, apapun terjadi enak. Ziarah makam wali bis pariwisata payu, nyambut tamune wali dodol sego payu, dodol kathok payu sampai copet lho iso urip nang makame para wali. Betapa kerukunan terjaga dan roda ekonomi berputar. Sallallahu Muhammad. Wong kiai ini tuwek. Kiai ini sing enom ya la ilaha illallah. Padahal sing mau urung rampung. Ana sak bis teko la ilaha illallah. Ono teko sak bis meneh ngawiti ingsun sampai kadang sing pelan-pelan katut karo sing banter mau sampai keri akhirnya digoleki ketua rombongan tulis teko itu buka jaket isine napa niku megapun rombongan saking cangkringan di tenggo-teng bis ngono ya rukun lho itulah yang terjadi. Begitu ngono kiai niku ya akhirnya karo wong NU karo santri ya didom loro. Soalnya agama niku nek ora dibatasi ya medeni wong. Kiyaine didom loro, kiai sekti karo kiai kurang sekti. Kaya kula ngene iki kiai kurang sekti, Kiai Masrur bang rapate sekti. Nggih mulane nek pidato sak karepmu ngono, wong nek wis kepegel ya leren-leren dhewe. Lah nek kiai sing paling sekti iku sapa? Kiai nek wis pidato ning mimbar niku lho. Khotib Jumat niku lho iku kiai paling sekti niku. Ora ana wong wani. Sapa sing wani khotib ae? Nek wis itaqullah, ngono sapa sing wani? Interupsi tepet wani sampean. Mulane kiai sing menangan niku kudu dibatasi, Pak Polisi. Dibatasi, carane batasi piye? Kon maca tek karo nggawa tongkat supaya ora kemlinti. Itaqullah, teke ucul sebul kipas angin bubar. Mulane cekeli tongkat akhirnya tenang, itaqullah. Itaqullah bareng teke rae ning tongkate rae ning saudara Prabowo yo ngono. Mulane sampeyan nek goleki wong koclok-koclok iki delok masjid ora ono tongkate mesti kandhane. Jadi itulah makanya santri tidak akan pernah tumbuh mengingkari NKRI. Pernah nggak ada santri yang tumbuh menjadi teroris? Nggak ada. Itu tak jamin. Nah itu jadi NKRI ini akan selamat. Dan begitu santri ini ngurus persatuan, duit tok sing metu. Sing ditokno kiai santri pas muludan niku pirang triliun 1 bulan. Engko muludan rong rampung wis Isra Mi'raj.
Islam itu lampu Muharram, alat muter, uang yang berputar menjaga kerukunan dan kebersamaan yang dikeluarkan oleh santri triliunan untuk NKRI. Makanya masjidnya ya rapate apik wong duwe entek. Duwe titik, dia berdus titik, belehol. Dipite anu selamatan, doke dipecah, dibelah papat deh. Sing liyane suke-suke wong duwe ra metu mutu belas kok. Mulutan meneng ono wong mati ora nyumbang apa-apa. Alasane bid'ah, padahal asline medit. Lah ya kan, begitu di saat para ulama, para kiai menghadapi tekanan ekonomi karena proses memelihara umat, mengatur kebersamaan, saat itulah tanggung jawabnya Umarok untuk membantu pesantren dan kiai bagaimana cara mengembangkan pendidikan pesantren. Lah nek orang ngono terus piye? Sementara kiai iki mendino dijaluki tulung karo polisi karo tentara. Musim teroris kiai mbok berbicara tentang terorisme, kiai ngomong terorisme kabeh. Ono gendera tauhid neng dindi, kiai kabeh sing ngomong itu bukan bendera tauhid, itu bendera Hizbut Tahrir. Kamu kalau anti ini anti la ilaha illallah. Ora, aku ora anti la ilaha illallah. Aku wis bedino tahlilan ya la ilaha illallah. Aku anti gendera PKI palu arit, tapi nek lunga ning sawah yo nganggo arit, lunga nukang nganggo palu, kono meprei. Begitu ono Covid, sapa sing iso ngendhek Covid nek ora kiai? Polisi wani ngendhek Jumatan. Ora kira wani sampean, uber karo wong kampung. Akhirnya kiai ini sing jaluki tulung tentara teko Bapak Gus, mbok tolong sesuk ora Jumatan. Kiai nek sesuk ora Jumatan le, nggih mesti cocok. Ane kiai ini prei sing imami sapa? Polisi prei sik ana imame. Ane kiai polisi prei ra mimpin upacara, ora ana gentine. Ane imami sholat kiai, makane enak. Tidak usah tarweh ya, nggih ngono. Bareng ngono kiai ini dipaksa kon pidato Covid, padahal ora ngerti Covid iki apa. Saudara-saudara, peralihan dari zaman digital dari zaman analog ke zaman digital, ini adalah saatnya dunia media sosial dan teknologi. Manusia bisa membuka cakrawala dunia yang lain dengan apa saja, manusia bisa berbicara apa saja. Dosa terbesar manusia pada mulut dan ada pada jempol. Mulut bisa ngomong apa saja, jempol bisa membuka apa saja. Maka Allah menurunkan azab pada mulut dan pada jempol. Mulut pakai masker, jempol pakai hand sanitizer. Betul? Betul. Padahal kiai ini ngarang. Selamat kabeh Indonesia. Kita ini punya situasi-situasi di mana pesantren pasti menjadi tulang punggung. Dan proses nanam nggak pernah berhenti. Gitu, nandur nggak pernah berhenti, ngaji nggak pernah berhenti terus. Jadi Indonesia ini punya harapan karena nanamnya bagus, menjaga umatnya bagus, menjaga teritorinya bagus, maka tantangan menanam bisa dibuktikan oleh Indonesia. Apa tantangan menanam? Kazar'in ditantang akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladu fastama'ala suqih yu'jibu zurra al-yaghidhu bimul kufar. Tanaman-tanaman itu akan tumbuh berkembang biak nek digawa ning pasar, mendominasi, menjadi pasar mayoritas, ibaratnya saham mayoritas. Hari ini pasar mayoritas Islam terbesar dunia ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia, wong apal Quran paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Yang tanaman-tanaman di negara yang lain sedang bermasalah. Sing ning Yaman tarung gak ono enteke. Sing ning Afghanistan perkara jenggot bedil-bedilan. Ayo sing ning Suriah tembak-tembakan gak ono enteke. Sing ning kene sampai jam semene kek isih enak. Coba sampean ngene ning Suriah diroket wong. Ini pasar. Jadi kazara'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladu fastama'ala suqih. Ini terjadi di Indonesia. Maka saya pernah juga gelem dibodoni kiblat dunia Islam endi? Ya Indonesia. Mangkano kono rene belajar. Lah kok kene dikon belajar rono ya prei Kang. Kene ya duwe wali, ngono wae waliku iso gawe wilayah. Waline kono mek mabur ping 70 ning langit ngono aku ya ora pate karo. Numpak wedhus maneh ya wis karepmu. Nggih.
Loh ini kondisional. Itu makanya namanya pesantren itu tidak pernah berhenti karena konsepnya nandur kazar'in sampai ila yaumil kiamah. Itu tetap zar'in, tetap nandur dan konsisten dengan tanah Nusantara. Yang nanam di Cina silakan konsisten dengan tanah Cina. Yang nanam di Afrika silakan konsisten dengan tanah Afrika. Yang konsisten dengan tanaman Eropa konsisten dengan tanah Eropa. Kita konsisten dengan tanah Nusantara. Makanya kita konsisten meneguhkan Islam Nusantara. Lah mulane ya tetep kiai, tetep pesantren. Dadi ora usah gumun. Sampai saiki iki jenengane Honda niku ya ana RE King barang ya mlebu Honda. Hati kadang bangsa kita ini kalau ndak paham ya ora Jawa ngono ae. Sing jenengane Aqua iki ya merek apa wae Indonesia ya Aqua. Kita Indomie Sarimi padha. Bahkan riyo di suku Kongwani sini Rengginang ya ora masalah. Nek ngono wae ora paham berarti ora Jawa. Ora Jawa. Lah ora Jawa kok manggon ning kene ngruwet-ngruweti ae. Ya ora kurang kon mulai. Wis urusan ngono ku ben urusane Kiai Masrur. Wong kendel niku, ming macak sakniki macak rawani. Bale napa? Yo. Kiai Masrur ya wis ngono kuwi pokoke. Wong gondrong benu kan gondrong. Rawondrong. Teko ning alun-alun. Teko ning alun-alun nggawa rombong jadilan. Kulo ning dhuwur panggung tak umumno, alhamdulillah kita kerawuan Kiai Masrur Cangkringan. Ra gelem dikenalno ngono, saiki ya gelem ra gelem yang ngimami. Momong bocah wajib wayahe. Karena apa? Wayahe nandur. Mula kula dongaaken sedaya sing ditandur Kiai Masrur lan sing nandur Kiai Masrur para mbah-mbahipun sedaya angsal barokah, angsal manfaat. Santri-santri Al-Qadir dipun futuh kalian Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kita panjenengan sedaya diparingi kegiatan momong anak-anak sing dititipaken dhateng pondok Al-Qadir, rezekine panjenengan cukup nyangoni bocah mondok, teng omah rukun, teng pondok ayam. Muga-muga Kiai Masrur pinaringan sehat. Nggih, iso momong santri tekan sak suwene-suwe. Nggih, lan kita panjenengan sedaya benjang nyusul ingkang sampun dikholi dalu niki sedaya nyusul kanthi husnul khotimah. Al-Fatihah. Amma bi mazid ya rabbana lakal hamdu.